Ya wis jajal putih kuwi asli pare. Gak iso mlebu ning jero kono piye? Hmm? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Kula Bukar Sumi, Panggilannya Bu Sumi. Bukar nggih. Bukar. Kula jamaah malam Jumat, Gus. Teng pondok biasane. Wonten ngajenge TK. Teng dalan aspal. Nggih, wonten aspalan mengke lek wangsul sekeca bus langsung lurus ngaten. Niki enten kalung kula niki enten fadilah Gus. Kula kalih kanca kula niku lek wangsul Gus. Nggih. Niku cuwepet terus kula niku tiba mboten sumerep. Terus kula ndamel niki Gus. Piye to piye? Dadi wangsul cepet. Nggih, kanca kula sing namine Murtini niku. Lah kula mboten saged mlaku cepet to Gus. Kula pun mbahuti Gus. Ditinggal Murtini. Nggih, terus liwat sing teng anu niku teng ngajenge tiyang niku lho jo teng emper-emper niku. Terus akhirnya njlungup. Nggih, kula kesandung kula keping alhamdulillah Gus. Jamaahe sae kula diculungi tiyang jaler kalih didekneaken. Alhamdulillah. Enom napa tuwek sing nulungi? Lho, supe Gus sama Gus kula Terus fadilahe kalung kuwi mang apa? Kula saged lek wangsul niku kae kancaku terus kula masih kula mlaku alon-alon sumerep niku Gus. Kula parkire wonten Pak Mudin Gus. Mikir rada didone titik Ngoten nggih. Lah pun cekap. Sampun nggih. Nggih. Gus kula nyuwun panjenengan fadilah Fatihah jenengan kula pengen Gus dateng Baitullah Gus penyandongane. Amin. Umroh. Nggih. Awal November kula bidal. Tabungan kula tasik kedhik lho Gus. Diniati sing tenanan. Panjenengane enggak saged cukup nggih kula dongakne. Maca salat Maryah bar salat ping 11. Oh nggih alhamdulillah. Sakmenika selawatan Gus sing kala wingi menika dawuhipun panjenengan kathah-kathah mau selawat. Nggih to Gus. Terus kalih niku menawi wonten napa niku pilihan dua dunia dan akhirat niku milih sing akhirat. Ngoten ta nggih Bos? Leres. Ingkang setunggal menawi sedekah mboten pareng dieling-eling. Ngoten nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Menika selawat nggih Bos. Nggih. Niki bola kula Gus. Ayo ngaten. Ayo ngatek ayo. Selawat Jibril mawon nggih Gus. Ora dikongkon saiki ora. Bar salat, Bukar. Oh nggih. Sakmenika selawatan apa mboten Gus? Mengke. Oh mengke. Sik pengen takok. Oh alhamdulillah nggih niku Bos. Umure pinten Bukar? 67 Gus. Oh, nitih napa niku mriki? Kula kala wingi nitih sepur Gus. Dari Dari papar nitih sepur terus mandap teng Nguno terus dijemput. Sinten? Dijemput putrane Mas kula dipun teraken ngriki Gus. Kula Tilem teng pundi? Tenggene Mas kula niki kula rajine Mas niki ingkang setri niki Mbak Yuragil kula niku. Oh alah. Rajine Mas Haji Iskandar niku Gus. Ingkang kagungan dalem niku Gus. Oh, lah wangsule kapan jenengan? Benjing jam kalih nitih sepur malih Gus. Wah, happy no ya. Nggih, sekowe to Gus saknika nitih. Tenggih acarane napa Bukar ngoten iki jenengan? Ya Allah Gus, dongakne istiqomah nggih Gus. Kula niki setunggal minggu ini namung setunggal dinten istirahate Gus. Niku malam lho nggih Gus, alhamdulillah asal salam saking Gus Mo. Ayo Allah kesupen. Oh iya. Gus Muhammad Nuril Armursid Gus kula nggih jamaah kincong pare. Nggih. Kalau Sabtu menika tindak umroh Gus ngeteraken tiyang kalih dosa. Alhamdulillah. Mugi-mugi kula nggih Gus enggal saged umroh nggih Gus. Nggih, amin. Nggih alhamdulillah. Mungkin nek sing enten sing ngersakne wong Sambira Biong awal November ket mulai regone sing 29 juta sampai sing larang enek. Tak dongakne rezekine lancar. Amin. Awal November ini daftare teng Mas kula ngriya ngajeng kula niku lho, Gus Ali. Nggih, amin. Nah, teng mriko. Nggih. Nggih, terus aku mengarep ngomong apa lali. Terus jenengan ben malam Jumat pedahan motor keng pare. Mboten
kalih kanca niku. Parene pundi? Kula kencong, Gus. Kencong. Nggih laripun pondok. Budal jam pinten? Setengah sekawan terus dugi. Griya. Nggih setengah sekawan dugi ngriya niku Setengah papat dugi griya? Nggih dugi anu seminggu pisan. Nggih tiap malam Jumat niku. Lho kok sampe seneng kaya ngoten niku napa? Ya Allah Gus, ati kula ayem ngoten Gus. Lek kula niku susah niku cepet eling ngoten lho Gus. Mulane kula niku jan kedanan kalih malam Jumat Gus. Dadine rutin kula kalih malam Jumat niku. Oh, nggih. Nggih pun kedanan mboten napa-napa. Nggih doaken nggih Gus saged istiqomah ngantos akhir hayat nggih Gus nggih. Nggih, amin. Amin, nggih pun mboten usah dikengken napa-napa langsung sangoni nggih. Nggih, alhamdulillah Gus, matur sembah nuwun, mugi-mugi barokahullah. Amin. Niki enten tambahan keng Bapak Kades kalih Bapak Katilan, Kiai Haji Katilan. Nah, kalih sarung. Alhamdulillah, mugi-mugi barokah. Nggih, njan griyane tebih berarti 500.000. Alhamdulillah, Nek nggih Pak mugi-mugi Sepur nggih. barokah, nggih. Putrane pinten, Bu? 3 Gus, Garwane tasik. sampun meninggal tahun 16. Teng griya kalih sinten? Kalih yoga ragil. Acarane napa teng griya? Kula ngaos-ngaos ngoten niku Gus. Sepoke ngaji tok ngono. Nggih. Wis alhamdulillah. Nggih pun ngoten nggih. Kula ngapunten ingkang kathah nggih. Nggih matur suwun Gus pangestunipun. Yen dongakne kula terus waras. Amin, mugi-mugi pari panjang umur, sehat, saged mimpin agama Islam sak dunia, Gus. Wah. Ngawari kuwi ya. Ngene ngelu Matur suwun ya, Pak ya. sampai kaya ngono. Oh nggih. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun Pak Sigul. Jajal sing Pak Palembang. Iki kualik tulisane jenengan, Bu. Baru Pekanbaru. Nek sing kae ning wit-wit niku. Omahe ngendi Pak Pereman kuwi? Cedhek kene. Sing klambi pink lanang kae. Dowelik kae. Omahe cedhek kene. Ki wi tegalane sapa? Tanggane. Aja dipoteli nggih, Pak. Apa sing klambi pink kuwi pisan-pisan lanang, Pak Preman, klambi pink. Nek ning kono ae, kan ngadet tok. Gedange bekas nganu lho. Setengah mateng aja dipotel ya. Jangan medal mriki, Pak. Lah pun teng mriku Pak Preman malah apik ning kono. Wis ngene, wis. Hup, teng mriku ae. Salam, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Pak Kalam, Daleme pundi Pak Kalam? Kerajaan Kidul niku. Berarti nganu Sambira Pyong yan. Nggih, Ket jam pinten yan Pak Kalam? Dugi telat ya? mboten bar magrib, Bu. Anu Pak. Gus, Lah kok manggene iso teng Tegalan ngoten niku? lah niki nerabas keng kidul niku. Wah griyane celak mriku. Nggih. Oh, tapi pun sering derek rutinan ngeten iki. Pisan niki. Ping kalih Oh, pertama teng pundi? ten lapangan niku. Teng lapangan mriku, terus sakniki teng mriki. Nggih. Oh, nggih putra. Kegiatane teng griya napa Pak Kalam? Ngarit Ngeritne napa? mendo. Pinten? Namung 5. Sak lintune ngarit. Nggih ten sabin. Nanem napa niki? Gandum. Sawahe piyambak. Nggih. Putrane pinten? Kalih. Wah, istimewa Pak Kalam. Ayam teng mriku mboten enten ulere to? Mboten. Latu-latune aman? Aman. Nah, nggih. Jajal Pak Kalam, Pancasila Pak Kalam. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan. 5. Keadilan bagi seluruh Kurang rakyat titik Indonesia. permusyawaratan. Perwakilan.
Nggih, langsung 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jos. Istimewa Pak Kalam. Nggih. Nggih, namine Kalam sinten? Nggih Abdul Kalam ngoten mawon. Wah, tak kira nek Kalam Ilahi. Nggih. Nggih. Nggih pun. Sangoni Nggih. pinten Pak Kalam? Niki dari sing sedaya kula sebut niku wau. Kula manut mawon, Gus. Nggih, niki enten kenek nggih tambah tuku wedhus malih Nggih. 500.000. Alhamdulillah. Jan dongakne sedaya sing sedekah niku rezekine lancar. Nggih. Nggih. Sarung tambahan ke Mbah Lurah. Nggih pun Pak Kalam. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun Pak Preman ganti sing kae Pak Preman. Ya jal cah cilik klambi putih kae Pak Preman. Wis gening kono ae. Pun teng mriku ae teng mriku. Oh, mandek. Alhamdulillah. Anake sinten? Iki gendera putih ra nek gambare belas. Ya malah ngedeni wong iki. Wes lambu, korden. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Muhammad Bisri Zuhan Priyono. Mas Bisri? Zuhan Priyono. Zuhan Priyono. Panggilannya Bisri? Zuhan. Zuhan. Dalamnya pundi, Han? Rajan. Wah celak mriki tanggane Pak Kalam. Nggih. Napane Pak Kalam? Dulure? Boten. Zuhan kelas pinten? 6. 6. Cita-citane pengen jadi apa? Kiai. Wah. Napa kok pengen dadi kiai? Demen. Pokoknya demen pengen dadi kiai. Nggih. Sakniki kelas piro, Mang? 6. Lah dirungkas mondok no dadi kiai. Nggih. Gelem mondok? Gelem. Oh nggih, tunggale pinten nganu kok Kalam sampean? Zuhan, Pripun? tunggale piro? Setunggal. Anak satu-satunya? Nggih. Oh. Adike dereng? Dereng. Oh, cek proses. Nggih. Oh nggih. Engkok yo ngerti proses bareng. Gus, kata-kata Gus. Ya kata-katahan. Piye lah piye? Sudahi galamu, marimu ngaji bersama Gus Idamku. Wah. Oke, bagus enek neh ora? Boten. Wah kuwi tok. Nggih. Lah arep dadi kiai berarti njajal selawatan apa ngaji? Sholawatan. Apa maca Al-Baqarah Boten apal, Gus. Heeh. Nganu wis selawatan apa selawatane? Ibil kulub. Sik aku pengen takoki gendirane sapa putih kabeh iki? Aska. Iki korden apa gendera to, Kak? Oh. Ya wis, yo selawatan apa sing penak sak sirmu ndang, calon kiai yo. Ibil kulub. Ya wis ndang, sing penak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiya wa afiyati abadani wa sifaya wa nuril absari wa diyaya wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Pun Gus. Wasobihi wasalim. Wasobihi wasalim. Nggih. Terus apa neh? Enek kata-kata neh? Boten. Enek sing pengen disampaikne? Boten. Oh. Kenal Gus Ikdam wis suwi? Pun. Pirang tahun? 1 tahun. Sing ngomongi kancane. Yes, iki nggih sangu mondok karo dikeki sarung, nggih. Nggih sangu mondok saking sedekahane Pak Lurah dan kiai-kiai niki wau, Kiai Katilan wis kathah niki wau, Pak Agus Suyanto wis kathah. Sangoni 500.000. Oh, matur suwun, Gus. Nggih, nggih sangu mondok sesuk lho. Nggih. Dicelengi Kok nggih. anake akeh, bojone gonta-ganti. Piye to iki?
Aduh, calon kiai kok ngene iki piye? Kleru kuwi ora oleh. Sing anake akeh sapa Pak Lurah? Gus Hitam. Yo lho, piye ta iki? Budrek. Zuhan. Kayak sing mburi kae gambare sapa kae gendera kae? Pun. Matur suwun, Pak. Nggih, sami-sami niku namine Pak sinten? Supri. Ngawur. Pak Sidul kuwi. Nggih, Pak Supri, pri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ning jaba pager ya, Jak. Kae ana Pak Sidul. Gus. Nganu sing sepuh, sing Nggih. rondo pundi? Sepuh rondo. Enek apa ora? Pundi? Wah niki lho Gus, enten Gus. Jenengan. Nggih, sangon Ibu. Sepuh rondo enten. Oh nggih, niki Gus. Sawan berdiri Bu. Ngene santai nggih. Arep nyapon neh ya. Bacah ayem ngrokok tenang. Enggak temu? Pun temu? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Mujiati. Daleme pundi, Bu Mujiati? Tapan. Tapan. Yuswane pinten? 63. 63. 63. Garwane teng pundi? Mboten wonten. Teng griya kalih sinten? Kali yoga jaler. Putrane sedaya pinten? 3. 3. Dadi kalih putrane sing nomor pinten niku? Ragil nomor 3. Sing baturi niku. Nggih. Pun gadah garwa putrane? Dereng. Dereng. Tapi sering dateng niku jamaah. Rutinan. Nganu putrane niku. Nggih. Lah nek putrane ngaji jenengan piyambakan. Derek. Oh derek malam napa, Bu? Malam Kemis. Malam Jumat. Oh malam Jumat. Nggih. Nggih, selawatan niku nggih. Nggih. Pun dangu. Sampun sering. Oh sering. Teng griya kegiatane napa ngoten niku? Warung kopi. Sing damel sinten? Kula kiyambak dateng ajenge UFO. Oh, teng mriku. Bikak Nggih. jam pinten sampai jam pinten? Jam 9 sampai jam 4. Alhamdulillah. Lho, dibaturi putrane niku wau. Mboten putrane manjing. Jadi nyan piyambakan. Piyambakan. Tapi sehat nggih awake nggih. Amin alhamdulillah. Mboten enten keluhan nggih. Mboten. Alhamdulillah, luar biasa. Krana yo kuwi mang ngibadahi seimbang. Yo wae nyambut gawe, ngibadah. Masyaallah, alhamdulillah. Akhirnya sampai ya umur 6 telu ra enek keluhan napa-napa. Nggih. Nggih. Nek selawatan enten sing hafal Mboten saged. Pancasila. Saged. Cobi. Bismillahirrahmanirrahim. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, lima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, tepuk tangan buat Bu sinten wau? Mujiati. Bu Mujiati. Niki jenengan angsal hadiah 1 juta, Bu. Alhamdulillah. Nggih. Matur suwun Gus Idam. Sami-sami mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Pangestune nggih. Nggih. Nggih pun. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alsane. Nggih.
Seminggu pisan nggih. Nggih. Seminggu pisan alhamdulillah. Malam Selasa nggih rutinan. Teng griya? Witan nggih, ndiyane Gus Idam. Manggene teng pundi? Teng Karanggayam, Gus. Maksudnya pase ning ndi? Apa ning aspal napa? Oh, kula teng Sengon Tengah, Gus. Kancane sinten mriko? Elep, ndamel elep, Gus. Jan kaya jawabane wis dihafalne ngono. Nggih, Gus. Mboten, kalih sinten mosok karo elep. Oh, kalih rencang-rencang, Gus. Tiang pinten saelep? Lanten kalih dosa nggih, kalih likur. Pun dangu ngoten niku. Sampun. Enten setengah tahun insyaallah. Oh, ngoten niku kok sampai istiqomah ben malam Selasa napa, Bu? Nggih, ya remen. Teng ati adem, Gus. Niku wong jan ngadeg teng mriku kayak jam pira? Ka jam 6, Gus. Mboten keringkingan. Nggih, gring-gring sajane, Gus, ngoten ngaos mboten napa-napa. Ya Allah, putrane pinten Bu Pur? Kalih Bu, anu Gus, ngerti, Bu. Kecepeten jenengane kecepeten. Aja cepet-cepet tenang sik ngono lho. Sampai nyelok aku bu barang iki lho. Budrak aku jenenge. Lah ya Bu Pur. Putrane kalih. Teng griya kalih sinten? Kula anu kalih yogane, Gus. Hobine napa jenengan? Kula mboten gadah hobi namung masak lho, Gus. Remnane masak napa? Nggih, masak lodeh, Gus. Wah enak iki. Malah luwe ngrungokne. Sami-sami. Niki jenengan angsal sarung keng Pak Lurah. Oh nggih, suwun Gus. Suwun Pak Lurah. Terus niki enten sudakoan keng TB Jaya Raya. Alhamdulillah. Pak Agus Suyanto, terus dari panitia Masjid Baitul Makmur angsal ngian. Ya, Terus alhamdulillah. Ude Bintang, Bapak Tukiman. Alhamdulillah. Tukiman meh kleru. Lah gara-gara Ibu Pur lho malah melok kleru aku. Serontolen malian. Nggih, suarane apik nok Garuda Pancasila. Oh nggih, alhamdulillah. Napa guru jenengan? Sanes, Gus. Ibu rumah tangga, Gus. Oh nggih. Biasane wangsul keng pondok jam pinten? Ngantos griya jam kalih. Biasane Nggih. langsung turu. Nggih. Pun Mboten powe. tahajudan riyen. Wah. Ngantos ical lho, Gus. Dek napa nika pasok imah nika ical. Saelep niku. Loh, Madosi elepe mboten kepanggih kalih paniati padosne anu elep lintu. kalih pania? Nggih, panitia. Lah nggih pancen paniane yo kleru. Kesrontolen, Gus. Nggih. Paling keleken. Nggih. Niki angsal sangu keng sing tak sebutne wau Nggih, jenengan. matur sembah nuwun Si, sedaya loro, mawon, Kang. 400.000 mboten kirang. Alhamdulillah nggih jane nggih kirang ngoten Weh. alhamdulillah. Rakus. Mboten, Gus. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sedaya mawon diparingi sehat. Amin. Panjang usma. Amin. Nggih. Gusti nggih ngoten nggih, Gus. Amin. Sampun. Mari entuk dhuwit mili ndungone. Matur sembah nuwun, Gus. Nggih, sami-sami ngapunten ingkang kathah, Bu Pur. Nggih, mboten. Sehat-sehat pun jangan kundur. Alhamdulillah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.